Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to. Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngopo? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki engko suwe-suwe dadi seneng. Ha iki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek anekke? Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Rin. Berarti seneng? Ora. Hah? Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Ngene lho maksude, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan lemu sing rada kuru sithik. Lah perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Lah perhatian nek aja lemu-lemu? Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu ki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora ora aku. Ha kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek pergane kan kae meng ngapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng do bos Do. kabeh. Do. Do.